luar biasa. Terima kasih pada malam hari ini di rumah Bapak Harimau. Wong ini ngarep panjenengane pun Bapak Harimau. Hari Parut. Pak Hari Parut ya. Jenengane Bapak Haryanto dan Ibu Suliana. Ya. Hajate niko potong rambut dan ulang tahun. Putra pertama dan kedua. Mbak Elsa Naura Angelina, Angelika. Kalian Raisaka Dirgantara Ariandra. Wah. Angel. Bocah saiki iki jenenge angel-angel. Tenan. Kuwe duwe anak umur setahun jenenge Paidi. Ya rapik jenenge sing rada enek Inggris. Rio saiki iki Alek. Tapi nek sing melu talilan bareng iki saiki deloken apa? Konidi. Iya. Iya iya. Mustaqim paham. Koe nek talilan Alek iki melu talilan dia enek. Sok-sok gak gelem. Kita doakan adik Elsa sama adik Raisaka, adik Saka. Didongakne sing wedok dadi bocah solehah. Amin. Sing lanang dadi bocah sing soleh. Mituhu marang dawuhe wong tuwa sak kloro. Nerusne cita-citane iso dadi sukses kaya bapak ibuke. Amin. Kemarin kita diundang pabrik rokok, Pabrik rokok. Alhamdulillah balik digone rokok. Kemarin pabrik gula. Boleh gawani gula. Saiki pabrik parut. mulai gawani parut ge marut lambene bojone sing nyongot. Lah kita enak lambene wong wedok masih nyongot dat. Parut lambene. Wis tukokno karo Pak Haryanto. Wis aman. Paruten le. Jangan kemana mana pada malam hari ini disponsori oleh Urung. Ah Urung dibayar. Oh iya. Napa meleh lak jenenge nembang dangdut kekuasaane beliau. Nah kula lho dangdut mboten sekeca. Tapi lak niki dangdut istimewa. Mboten kok pamer. Jenengan Semerap Sodik Raja Tuma. Niki lak panggen niki melayu. Sebab wedi Sodik niki kan tau gendeng riyen niki lare niki. Ya ta ya. Wong napa wong jenenge nembang mon kan kedae wonten. Nadanya apa? Dia tau nada, Bu. Wong nembang iki lak ora ngerti nada biasane kleru. Napa malah lah jenenge bangsa nembang tak ibu ni walaupun boten meleset das penyanyi kondang jadet ya lu iso sabar jopo hantuk kono konsong iki nembang ya wong nembang ora rasa dibagu paham sebab apa nembang iki enek tuntunan piye enek kanggo hiburan ngomong aib ngomongnya bolak-balik sebab apa sih? Sebab ibu itu peran utama aja sembrono, awake dhewe lahir saka ibu nyusu saka ibu sing ngedusi ibu kok karepe dhewe dadi seorang ibu ya Pak aja meneng ngapain? Minggir Gali. Isiden gali. Kegantengan raimu. Kok sinden sakmene ke mbok takoni aku tok kok gak mbok takoni, heh? Nantang karo wong. Tak takoni ning awakmu ki ya apa? Gadok ora nek takoni. Ya ditakoni jenenge sapa? Makanan favorit iku apa? Mbok ya padha karo liyan kok. Aja dibedak-bedakne. Wong-wong ngene kok Pacing ngenyek maling datine rampok. Pak Wo, sampean iku mbelani aku apa mbelani raine iku? Rasane karo aku. Rasane iku aku nek wis ning Gresik karo Probo, aku sedih. Sedih? Ora kena dijak omong. Apa sing didelne? Aduh, sengkuni, delok tet, delok tet. Wih, anu ini apa tangane, mau jaga PLN terus mau dele koyok kulkas saya ngomong sama Pak Wo matamu gak delok Rene Ma
lanangan karo wong wedok nyenyek. Aku cedake nek. Apa ya kalu aku ngipok dheke, heh. Ojo kaya ngono. Apa iki kurang iki. Iki isone apa lele iki lho nyanyi api-api. Kowe aja sembrono. Iki lho lungguh ning kene dulu lho. Manak gak. Ora tau. Nek model awakmu karo probo iki sago sih. Nek ngopo bendino? Paling sego. Sego dudono Pak Koh. Bakso. Bakso. Iki lho. Apa, Pak? Jamen. Ya sing ya yes, pokoknya diapikno lho aku. Oh, benane iki nopo? Awakmu jus es teh. Susu. Peceren. Ngombe peceren, mangane damen. Damen. Layak kaya ngene gedine. Dee anane kaya ngono karo aku iki tau ngesir aku. Nuwun sewu mboten kok sombong, Percil menika ngesir kula. Kula sing mboten purun. Masa aku biyen tenan lek ra ketemu ngeser ngeser ngidoni maksudnya iki ora ngapa-ngapani. Ora kok ngono Pak Wong. Tenanan. Temenan iki cerita temen jaman pertama ketemu nyideki aku, ngejak jalan karo aku, ngejak kencan nang Wonokromo. Percil. Percil. Awakmu kok kaya ngono karo Probo. Iki biyen ki ora ngene iki lho, Dek. Kaya kolu kowe. Iki ngomongin bian cili eh iki cili eki api langsing cili kulite putih bian si awakmu toh iki cili aneh sih ngedusi aku enek toh ini paham nanti saiki apa enek gua saiki apa ngeser-ngeser cinta itu pada sesama kasusan sayang dek iku sayang karo aku ning aku gak tego Pak Wong sebabnya apa lah dek arep ngambung aku kelet ngondelok irunge percil kok ngambung aku lho dek aku kelet ndelok irunge lho kok mak sedot ojo koyo ngono ora roh kowe opo kowe iki ora roh irunge niki sing malah bahagiae kudune duwe irung koyo aku kok iso yo nenek tanggane goreng tempe roh nenek tanggane goreng greh roh kok golek sing mancung mancung goblok. Loh, mancung iku tingkat ketampanan iku oke. Tampan oke, tapi nuwun sewu iku ora ngomongne jorok. Kalau berpacaran nuwun sewu kalau ciuman lambe rong kena irung wis ketatap. Mancung. Ya. Mancung. Nek pesek. Jajal lak pesek ngene iki, lambe meneh ciuman. Irung rong kena lambe wis nyerot. Wow. Ya kuwi mau dadine langsung kelet kuwi lho. Kelet. Contohnya kaya Probo, iki sing bisane apa? Roh, aku roh lah Probo iki sinden. Nah kaya aku wis genah, awakmu nyanyi oke, okay. Yeah. Aku nyanyi oke. Okay. Agak kesini, kesini. Nyanyi yang belum dinyanyikan oleh warga negara Indonesia. Apa kok iso jenenge warga negara Indonesia ku umume apa ngono Mas kok iso durung dinyanyekno? Ya jaman sekarang. Nyanyi jaman now. D minor Mas nyuwun tolong. D minor Mas. B minor. D minor mas nyanyi apa? Suaramu gebrang keterak kucing rungokno kupingmu ya rungokno dat irungmu dat damar apa lele iki probo suarane sing koyo ngene iki probo kon kepingin tak gadok ayo rene njal nduk balen ana damar apa lele iki lho Probo nek nyuwara ya kaya ngene iki panas buyar apa kawe Probo le iki andalanku jajal awakmu apa ya iso endi nyawa dok bacok kenana iki lo jagoku Probo suara ning jali nek dirungokne ngejak wedokan kon he tak kei aku kon gak arep apa sing tak bacok plembungan kok awakmu golek sing ngene iki
iki vitamin. Dajal kok nyuwara. Ya, ya enak iki lho. Ya maropo lilin dajal. Adane kakak. Tanti. Kalau mohon maaf cantik, kalau kita nanti udah nikah, kamu mau dibelikan apa sayang? Cantik, kalau kita nanti honeymoon, kamu mau pergi kemana cantik? Kebun. Aku ke kebun. Kita nanti beli di sana, nanti beli ulo cantik ya. Kamu dan aku biar dicucuk sama Allah. Kita anget-angetan sama busanya Allah. Ah, Pak Teh. Honeymoon, Pak Teh. Gampang. Honeymoon. Kelas satu aja. Iya. Iya, Pak Teh. Temenan ya, Pak Teh. Cantik, kalau kamu udah aku nikah, ya, nanti... Pengenku jambe aku aja, lia-lia lo ya. Kalau kamu udah nikah sama aku, kamu minta dibeliin mobil apa sayang? Tosa mawon, tosa. Tosa jangan sayang. Kalau kamu belikan tosa, nanti aku belikan tosa 4 kuso. Pak Teh beli mobil, Pak Teh. Kita beli tosa 4 kuso. Kita nutup rumahnya batang-batang itu. Apa? Beli mobil Pak Teh. Roda 4. Iya dong. Tekone loro. Wow. Buah menungso. Apa Pak Teh? Menungso. Nadanya tadi. Ya mar. Apa mau menungso? Dan aku ngerteni mu. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Kau membuatku jatuh cinta, terpukau tingkah lakumu. Ayo Pak Teh, ono munyere ono lungguwe Pak Teh. Aku iki kepaksan mau. Aja ngono, terus napa gak karo aku. Yo ndang. Sing enak lho nembangi sik tak coploke ngurangi beban. Rene, aja isini-sini lho ya. Aja isini-sini Pak Haryanto lho. Jika kau bertemu ajalmu nanti. Kleru tadi. Ini saya sampai. Kleru. Uwong sing tak tresnani tak gawe sanyar ati. Ojo tatru, tatru wae sayang. Apa mas? Paling lenggis. Pak Teh. Ini apa? Ini kacangku. Kowe iki ra iso. Dajal, sik. Sik ya tak selene sik tahayu. Eh, kene nduk, kene nduk. Ayo. Napa? Aku rayu ya iku mang.
ngomongi lah kok ini mentolong yang luar biasa. Terima kasih. Gedi ma tergilani ma sing apik sing apik ya batu jatuh cinta ora pantes lagi apa aku ning pantes ngene pantes kanggo iki to ya. Hiduplah engkau denganku. Dan dengarkanlah. Loh kok ijolnya aku gerundian? Pahawan apamu? Duh wedi. Iki loh, dajal saya coba. Kamu apa? Karakter nyanyi dan suara itu enak dan enggak. Bapak ini damar apa lelen ya? Duh tiba aku. Masian, gue kene ku aku yono kok iku royoan iku, aku lo nganggur. Kilo, kilo, kilo karo kuwi diskon 50%. Ora apa-apa, najan kaya ngene iki ya di rumah tenanan. Coba-coba kalau kamu bisa damar okay. Lagi. Diamar opo lelen. Kamu sini dulu. Buyar opo gawe. Sasar sasar diamar lele nopo rapi karo rondo rondo anak elimo ya wis ombo sampe aku gak patah wis kulino kene kene.